Bismillahirrahmanirrahim. Musbihina hale wektu esuk kabeh wektu subahi tegese wektu esuk yakni binahar tegese ing dalem wektu rino. Wa bilail lan kowe nyekseni ing dalem wektu bengi. Afala takiluna ana ta kira di akal kabeh ahlamak. Ana ta kira ngenangen ma ing perkara hal kang tumibo apa ma bi lan penduduk-penduduk sing gorohno nabine. Fata tabiruna mongko itibar sira kabeh bihi kelawan wong-wong sing dustakan nabine. Wa inna Yunus lan Nabi Yunus ulamnal mursalina tengah sangke wong sing diutus kabeh. Nalikane minggat Yunus, abako nu minggat, maknane lunga tanpa pamit, abako. Haroba tegese melayu. Sapa Nabi Nuh ilal fulki maring perahu al-masuni kang den kebak, ya safina tegese perahu al-mamluati kang den penuhi. Khina ghadaba nalikane muring-muringi sapa Nabi Yunus kaumahu ing kaum Nabi Yunus. Lama lam yanzil semangsane ora tumurun bihim ing kaum paladabu siksa aladikang wa'ada kang jeni sapa Nabi Yunus hum ing kaum bi iklan adab. Ya tapi ini radi kualik nih. Takbir ini kira dia aneh. Faragiba mongko numpak sapa Nabi Yunus asafina ta ing prau. Bahwa kofat mongko kandhek apa safina fi lujatil bakhri ing dalam lujatil bakhri ing dalam gemuruhe segara utawa ing dalam tengah segara. Faqala mongko ngucap sapa al-malahun pira-pira nelayan. Jadi perahu kapal tengah lautan tahu-tahu ada gelombang yang aneh yang tidak lazim. Terus mereka menyimpulkan huna ing dalam kene abdun ana kawula abako kang mingkat sapa abad. Min sayyidihi saking tuane abad. Tudziru kang bakal ngetokno hu ing abdun sing abako apa al-qur'atu undian. Terus wong kuno nu tesih orisinal, perahu kok ana badhe nu pikirane ana penumpang sing ilegal napa? Nah saiki wong terlalu rasional. Wah, angin banter. Kenapa anginnya banter ya sembuh pokoke ngono. Jadi susah nerangno azab wong saiki susah kabeh dari faktor alam napa? Repot. Fasahama fakana minal mudkhadin. Fasahama mongko kaundi sapa Nabi Yunus. Ekoro tegese ngundi sapa ahli safinah sapa penumpang perahu. Fakana mongko ana sapa Nabi Yunus minal mudkhadin sange wong sing kena undian metu. Ail maghlubin tegese kang kalah kabeh bil qurati lan diundi. Fa'al qauhu mongko padha nibakno sapa wong akeh ing Nabi Yunus fil bakhri dalam segara. Karena undiane sing kena undian dicemplungno ning segara. Itu nak dijajal ping 3 sing metu sampe Nabi sinten Yunus. Aku dibuak ning segara. Fal taqwa mongko nguntal hu ing Yunus apa al khutu apa iwa. Ibtala tegese nguntal khut hu ing Nabi Yunus. Wa halate Nabi Yunus umulun wong sing kawodo, wong sing kasalahno. Manane kasalahno ay aten tegese wong sing nglakoni bima kelan perkara. Yulam itu sapa Nabi Yunus ing atase ma. Rupa min dahabi sange lungane Nabi Yunus utawa min dihabi sami lunga ilal bakhri maring segara. Warukubi lan numpake Nabi Yunus safinata ing perahu bila iznin lan lungane mau bila izin lan tanpa izin mirobi sang pangerane Yunus. Jadi Nabi ora oleh kudu untuk izin pangeran. Nah kowe ya oleh serah untuk izin ra ketara napa? Seminggat ya oleh, ra minggat ya oleh, soalnya ra penting napa? Falaula annahu kana minal musabbihin. Falaula annahu umpama sak temene Nabi Nuh iku kana falaula annahu umpama ora ana utahe Nabi Yunus iku kana ana sapa Nabi Yunus minal musabbihin saking setengah wong sing maca tasbih. Aidza kirina trisik sing eling kabeh bikoli klan dawe Yunus kathiran klan akeh fi batnil khut ing dalam jero niwa tetap sering dawuh la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadz zalimin. La ilaha ora ana pangeran kang hak wujud illa anta kecuali panjenengan. La ilaha ora ana pangeran kang hak wujud. Wae makna saiki mulai dilatih wis tuwek wis mati ya. Dadi makna sing keliru iku dilereni senajan to ana barokah. Dadi kadang barang keliru iku barokah, tapi joko wis tuwek meh mati ini kudu dilatih bener. Ki Jawa riyen nak manani la ilaha illallah ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud illallah kecuali Allah. Iku ajane makna iku rada salah. Tapi barokah wong kowe ora pangeran yo gara-gara makna niku. Paham? Dene angen-angen ya ana salah, ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali Allah. Berarti ana liyane cuma rada sunat kan dadi perkara kan. Dadi iku perkara. Tapi kak mulai Mbah Mun bapak kula ngandani wis makna iku salah, tapi ora usah mbok salahno. Tapi kira wis tuwa ya digenti dhewe. Mesti digenti dhewe nek sing bener apa? La ilaha ora ana pangeran kang hak iku maujud. Berarti liyane Allah ora
ora hak. Tapi nak maknani kan ora ana pangeran kang wajib disembah iku wujud kecuali Allah. Berarti liyane rontok. Ya ana tapi rapati wajib, tapi ya perkara ngono. Tapi utekem ora usah utek elek ngono wis pokoke. Dadi dawuh Imam Ghazali iku wong saati-ati niku tetep ana salah. Mergo otak sama lisan iku cepat otak. Nah, kadang wong muni ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud iku maknane iku yang harus disembah iku Allah. Tanpa niat liyane iku ora wajib. Ya ora pokoke liyane ra ono, tapi oleh muni ora ana kang wajib disembah iku maujud. Tapi saiki wis tuwek dilatih ora ana pangeran kang iku maujud illallah kecuali Allah. Tapi gek cilik makna gek cilik iku wis ngiling-ngilingan ngono wae. Ada ya karena tadi kalau berkali-kali matur, kalimat itu tidak akan mewakili makna. Misalnya kalimat mewakili makna itu bojomu ora trimo kabeh. Untunge yo mau delalah ra paham. Misalnya bojomu takoki, "Kenapa pas ke seneng aku?" Mergo sampean ayu. Delalah yo seneng guyu-guyu. Berarti mafhume kok aku nak wis elek, berarti kira seneng. Lah repote yo ngono tenan ya ora. Pokoke muni ngono iku bukti cinta, ora usah dimafhum. Berarti aku nak padha kok sing wedok ngrayu sing lanang ngono. Mas aku melok kowe, kena apa lah kowe aku sing mergaekno aku. Berarti aku nak sampeyan nek wis nganggur. Kabeh katut wong liya ya ora ono ngono-ngono. Pokoke ekspresi seneng iku wis sauni-unine, napa? Karena lafadz iku nak mbok analisis iku rusak kabeh. Perkarane antarane spontan ekspresi seneng muni Mas aku melok kowe wong kowe sing nyukupi aku. Wis kowe bangga ngono lha sing lanang ya juk-juk bangga. Padahal kalimat itu menyakitkan. Hanya suatu saat nak kowe ora iso nyukupi ditinggal. Lah repote kadang tenan iku repote ya berarti. Lah kowe mending ngono, aku seneng bojoku mergo ayu. Maksudnya piye nek ayu ditinggal. Kadang yang ngono tenan kadang ora mesti wong sini. Mulane wong ora oleh ngimani lafaz, sing diimani iku makna napa. Jadi padha ora ana pangeran kang wajib disembah iku mujud kecuali. Maknane wis pokoke Allah tok sing pangeran. Ora usah mbok mafhum. Liyane pangeran ya ana pangeran, cuma ora wajib disembah, muk sunat tuh pernah kafir ana apa? Ya tapi saiki wis tuwa, kula suwun milih makna sing bener wis tuwa, wis brengosen, wis jenggoten saiki ku ana makna sing bener ora ana pangeran kang hak iku maujud illallah. Kaya kowe nek sedhi bojo wis padha tuwake, "Dik aku seneng kowe kena apa? Kowe iku ibuke bocah-bocah." Sing wedok muni ngene kowe iku bapake. Dan maksudnya kowe welek mangkel Allah tak ilingi iku anak. Lha iku wis rodok luwih hakikat to. Iku wis naik kelas, carane cinta lebih. Kayak aku seneng kowe niku, aku seneng kowe mergo ngajimu sregep. Suatu saat kira sregep aku gak seneng. Ilmune diundakno sithik. Aku seneng kowe mergo umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku luwih keren, mergo delok ketuane napa? Anak raimu mangkel lho tapi delok apa? Delok apa? Delok ketuane, napa? Mulane wali-wali direncana anggere takoki pangeran aneh-aneh takoki mungkarake marab buka. Aku rombongan, cara warane Ki Bisri Rembang. Ki Bisri sanate tok Mbah Khalil Bangkalan. Dikena rombongan bis, takoki, "Ini gimana retribusinya? Ini gimana?" Marab buka, kula rombongan. Maksudnya piye? Ngenteni ketua. Yo. Ketua sapa? Misale Gus Bak ketuane sapa? Mbah Mun ketuane sapa? Terakhir Kanjeng Nabi. Iku mungkar nakir ngadepi Nabi rawani. Nah, nek kira saja, Pak. Ngenteni aku rombongan, apa? Rombongan. Takok ya ketua rombongan. Misale ketuane Jalalain kan aku, Mbah Mun nganti tok Kanjeng Nabi. Serawani mungkar nakir. Iku mulane sebenarnya wasiqal ladina taqaw rabbahum minal jannati. Cuma ora usah jawab dhewe-dhewe malah keliru malah repot. Ya ana sanad ini, ana takoke muni apa? Rombongan. Maksudnya ya takok ketuane. Gak ngerti sebenarnya piye. Ngerti sebenarnya dijajal piye sebenarnya. Nah, mung karena kira terpelajar ya diantem ya serap. Tapi saya punya sanad, ada kitabnya. Kalau ini tidak guyon ada sanadnya. Itu Sayyidina Umar ketika takoki mungkar nakir. Marabbuka. Mungkar nakir itu cek buaya deh nih. Matanya mungkar nakir itu kal kidril goli koyok napa jenenge? Kendil sing
Wow, sing terbakar sing mengangah panas sih. Merah ya memerah. Dandang jorong kuno kan, dandang sing jare Umar. Kamu tahu saya siapa? Aku itu koncone kekasih bosmu. Maksudnya kan kancane kekasih pangeran. Mbok wong sing sopan sithik. Maksudnya ngamuk Umar. Jadi Sayyidina Ali itu pernah minta kasaf, kasaf itu mukasafah. Umar melete ning ngono anggere wong disenta iku wani gak nyentak mungkar nakir. Artinya Sayyidina Ali ngambek pangeran minta apa? Kasaf. Jadi wong yo kadang suudzon. Jadi melete ning ngono iku wani gak mbek mungkar nakir ngono. Bareng kasaf menangi yo. Jebule wani tenan. Sawan yang Sayyidina Ali ya cek nekat tenan. Mungkar nakir wis gawaya prosedur apa? Umar sewentak. Sewentak yo mikir tenan karena yo tak lapor pangeran iki piye ngadepi wong kowe. Mbek pangeran terus dikandani, mestine ke ngadepi kekasihku utawa kancane kekasihku aja angger padha. Mbok yo sing sopan sithik, akhire sopan. Yo wis akhire sopan. Ngapunten sangat. Kata akhir dadi wong Jogja. Ada wong. Ngapunten sangat. Nyuwun sewu lho niki sampun. Malah bingung Umar. Iya nemu karena akhir kok Jogja kok Solo. Ini cara kula niku mungkin ya, karena tadi malaikat itu piye-piye makhluke pangeran ya. Malaikat itu piye-piye makhluk. Mulane kula ndek keyakinan ya, wong hafal Quran niku nak tenan hafal ya tenan bener. Iku mesti pantese ora ngarah disaduki malaikat. Karena malaikat juga kena hukum kayak yang terjadi pada manusia. Saiki jika manusia itu wajib ngurmati wong hafal Quran, ngurmati wong alim. Terutama ngurmati wong alim sing dari kategori habaib, karena putune nabi. Konstitusi itu juga ada pada malaikat. Kalau orang hafal Quran tidak boleh dihinakan, disadui, ditabui. Malaikat juga kena aturan itu. Apa? Malaikat juga kena aturan itu. Sehingga padahal Allah ora mungkin nyekong malaikat. Malaikat kena aturan itu. Makanya itu surat Tabarok akan berdebat mati-matian malaikat-malaikat penjaga kubur sampai malaikat penjaga neraka sampai wong iku dibebasno sangka napa masyhur kan demo karena kerja iki ku beling iku kudu tak sadui terus dari surat Tabarok masalahnya saya ada di dalamnya kowe nak nyadu iki padha karo nyadui aku terus dari malaikat ya aku nak nyadu iki rawani wong kowe kalamu wae kowe iku surat Tabarok aku rawani tapi wong iki nakal kudu tak sadui tapi masalah aku ning jero ning bocah gandanane kok angel iku bantah-bantahan bantah-bantahan akhirnya malaikat mungkin akhirnya rawani bantah-bantahan ya ngene nak ngono tak koran surat Tabarok sama malaikat mungkin akhir matur pangeran pas matur pangeran surat Tabarok ultimatum ya Allah jika saya ada gunanya di hatinya orang ini anggap aku ora kalamuka aku ora kalame jenengan ora ono sektine blas gak ono kerene blas ternyata dadi kalamuka iku ora iso nyafaati sing apal nak ngono kula ora usah dadi kalamuka jare pangeran oke kok ngancam aku singkat cerita terus yo tak turuti terus makan akhirnya sing disalahno karo dene bocah kok ngono kuwi aja lho terus makan akhir diomongi anak ini sing hafal Tabarok ora urusane surat Tabarok terus hatta syafaathu ilal jannah sehingga orang ini dikawal surat Tabarok ilal jannah. Makanya terus surat Tabarok diarani surat munjiyah, surat waqiyah. Waqiyah munjiyah itu menyelamatkan dari siksa. Waqiyah maknanya menjaga dari siksa. Tapi akhirnya wong nakal-nakal ora ngapal Quran, mau ngapal surat Tabarok. Sepanjang wong buling ku angel kandhanane. Kandhani kulhu ping 3 padha karo khatam, terus maca kulhu ping 3. Bareng maca ping 9 bar khatam ping 3 wae. Angel kandhanane angel. Ora iman iku dawuhe Nabi, iman dimanfaatno. Napa? Dimanfaatno terus maca Quran khataman ra gelem mau main apa? Main. Kowe nentang iku riwayate ngono pancen maca kowe. Mulane dadi wong alim koyo kula bingung ngadepi pecundang-pecundang bingung iku diapakno. Dilarang iku ana riwayate, didukung. Kok main comot kan? Mulane Jibril sebenarnya menawa protes. Piye lho Quran tak turono 30 juz kok dadi kulhu tok. Dadi malaikat ada gak nyiksa tapi Jibril sing tersinggung.
Loh, beliau kan yang paling tanggung jawab kan. Aku eling tenan cah nak Quran ana surat Ra'd, surat Nahl, surat Toha, surat kok dadi kul hudok iku ajarane sapa? Misale kita takoki ngono piye? Jawab piye? Piye lemu jawab piye? Misale Jibril protes, jawab ngene, mushaf kula bab uta. Cuma sing tak apal niku kul. Nah, jadi mushaf uta tapi sing tak apal iku. Jadi kayak kudu di iman. Saya cara berpikir gitu nih. Malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Ya saya ulang lagi, malaikat itu makhluknya Allah yang kena hukum, kena khitab. Jika manusia itu diharamkan naboi wong-wong soleh atau orang-orang alim atau orang-orang hafal Quran, maka hukum yang sama harus juga diterapkan pada malaikat karena semuanya itu mukallafun, orang yang kena ketaklif harus tunduk be khitab Allah Subhanahu wa taala. Makanya ngendikane apa pangerane hadis-hadis qudsi itu, kamu membawa Quran maka fawwah lau adzibu qalban fihi wi'aunil Quran. Saya tidak akan menyiksa hati sing dadi wadahe Quran. Tapi masalahnya Allah ngersakno. Lalah hafid-hafid sing misale ngedol Quran sak urip-uripe. Ku lalah ape mati ku lali. Di pengiran ra kurang cara nah. Kula hafid kok jenengan siksa. Ayo waca. Pas maca ning ngarepe pangeran lali. Nah, itu yang masalah. Makanya apal itu bayangno nganti ketemu pangeran. Apal itu bayangno nganti ketemu pangeran. Sopo bayangno kan. Setor ngarepe kiai sing eling dadi lali, setor ngarepe pangeran. Terus wati ini dadi ilal ladina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi. Terus besok. Ya malah repot terus. Jadi Tunggal Yasin. Ingkanat la sayhata wahidatan fa idhum khamidun wa ya fa idhum jami'ul ladina betul cik khamidun. Akhire rabar meneh. Balik ning ngarep meneh. Ingkanat ila sayhata wahidatan fa idhum jami'ul ladina betul fa idhum khamidun. Balik ne ya khasratan libat. Terus kene takok. Lah kok balik, Jong? Lah duka jenengan. Saya kita wira ana wong kliru, mergo do ngesaki HP kiye ini. Wis delok teng HP. Ya tapi pastikan ya, kalau malaikat itu kena konstitusi bahwa dia semuanya harus ikut tunduk ning ketentuannya Allah Subhanahu wa taala. Kan enggak kebayang kan Quran kok mlebu neraka. Ulang lagi, Quran kok mlebu neraka. Padahal Quran ini fi suduril ladzina utul ilm. Ya tapi tentu Quran sing wis menyatu. Ana disebut kana khuluquhul Quran apa kana. Jadi Quran itu ada dua. Wong ngapal Quran urut, itu jenenge hafal Quran. Atau Quran itu sudah menjadi fisik atau menjadi sumsum. Misalnya kados ngeten nih, kula misalnya maca bar salat maca subhanallah, badhe tilem maca subhanallah. Itu subhanallahnya ya kalimat Quran. Terus membaca itu juga terinspirasi oleh wasabbihuhu bukrotau wasila itu juga Quran. Makanya ketika Nabi rukuk, saya ulang lagi ya, Nabi rukuk terus ngendikan subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, terus ketika i'tidal ngendikan rabbana lakal hamd, iku dawuh Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana. Saman delok teng Bukhari napa ya ta'awwalul Qur'ana. Beliau sedang mentakwil Quran. Jadi dulu sebelum ada kitab tafsir, seorang lagi ya, sebelum ada kitab tafsir, yang namanya tafsir atau takwil, ya tafsir sama takwil maknanya sama lah kira-kira, memberi penjelasan Quran. Itu dulu maknanya takwil atau tafsir itu perilaku. Apa? Perilaku. Jadi ketika Nabi rukuk baca Quran, baca subhanallah, ya kita tahu rukuk itu baca apa? Subhana rabbiyal azim bihamdi. Tapi ketika Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Qur'ana, Nabi sedang melakukan Quran. Iku innal Qur'ana amara bit tasbih. Quran memerintahkan tasbih. Kemudian Nabi membaca tasbih. Jadi misalnya Jibril kok delok kula wiridan sing malam Selasa subhanallah bihamdi adada khalqi wa ridho nafsi iku jenenge ya maca Quran cara Jibril. Mergo pas maca tasbih artine mengimplementasi perintah Quran bacalah tasbih. Nah, maka dulu sedurunge ana usum semaan, tapi sing semaan rasa tersinggung biasa wae. Kok cawe wedok tersinggungan. Dulu itu masih begini. Semaan cara kuno, tapi kuno ning kuno ora ana semaan, tapi mesti ngene, zaman Kanjeng Nabi. Sabbihisma rabbikal a'la. Nabi itu mandek.
Fasabbahahu. Terus maca subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Ora usah ngenteni ayat sajdah. Iya kana budu wa iya kana stain iya kana budu kaya Robbi wa nasta'inu bika ya Allah fi kulli umurina dunyan wa ukhra. Jadi karena Quran itu kan nyun sewu kan perintah mujmal. Nah, perintah mujmal itu dipraktekkan. Paham ya? Itu juga Quran. Sehingga ketika Sayyidina Umar atau Sayyid Ali Zainal Abidin itu buroe wae iso ngatur. Buroe Umar itu tahu dekne pas sampai dahar kos tahu sak mangkok. Pas sampai dahar bubur cara Jawa mbok bubur. Ditabrak ambek pembantu cah mangkoke. Umar apa ngamuk? Pas Umar apa ngamuk, buroe pinter. Umar pengapesane mbek Quran. Diwaca wal kadhiminal ghaidh wong mau langsung Umar telelekan. Bareng telelekan wis ra sida ngamuk terus wal afina. Bisa terus wa yuhibbul muhsinin. Ya wis merdeka kono-kono. Lah itu juga Quran. Jadi Umar tidak baca ayat itu tapi mengimplementasikan yaitu dia kasmul ghaidi menahan emosi, memaafkan. Nah, Quran sema wis ra ngono. Macane wal kadhiminal ghaidh tapi gremeng, gak ngergani wong seman sangoni sakmene. Lha iku piye terus oleh maca wal kadhiminal ghaidh iku piye? Dong ya kowe. Kok ngene ya ana hafid kok amen ngamuk bojone. Terus macane wa asyiruhunna bil ma'ruf iku piye? Ngancani bojo sing apik. Fa ingkari hitumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'ala wa fi khairan. Mestine kan dekne tetep apik mbek bojone. Kalau ada sikap istri yang dia tidak senang, iso wae pas watak yang saya tidak senang itu ada banyak kebaikan. Misalnya bojomu judes ngamuki kowe, sering njaluk dhuwit kowe kan bagus. Misalnya bojomu ngamuk tonggo koyo apa isine? Apa ora dibelok tangga-tangga? Bojo njaluk dhuwit kowe, bojo juga njaluk dhuwit. Lah misalnya njaluk lanangan malah pusing. Bocah kok boyo mikir. Ketika njaluk bojo dhuwit kowe, patine waras, kepingine untuk dhuwit kok bojone. Lah nek kowe trimo malah njaluk wong lanangan liya ora pusing. Ya milih ndi? Berarti pas bojo njuk dhuwit kowe alhamdulillah bojoku jek waras, njaluk dhuwit kok aku. Cuma ya rontok karo dhuwit kok di. Cuma ya rontok karo ora dhuwit kok di jali. Tapi sisi warase puji dulu. Engko rondoke ya omongno ning ati wae, paham? Nah, kalau kamu Qur'ani, Quran tidak sekedar kamu baca secara gunnah wa asyiruhunna, itu tidak hanya itu. Tapi muasyarah bil ma'ruf adalah ya ta'awwalul Qur'an. Berarti kowe nglakoni Qur'an. Lah saiki wong ilmu ngene iki sentek. Mulane Kanjeng Nabi agar badhe kapundhut, idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik. Terus Nabi sering ngendikan astaghfiruka wa atubu ilaik, astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku jari Sayyidah Aisyah ya ta'awwalul Quran. Mergo perintahe fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Jadi maca tasbih subhanallah alhamdulillah astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku istilah ya ta'awwalul Quran. Paham? Jadi dhisik maca Quran iku suwi. Kalau nate meraktekno hampir 3 bulan. Kalau niki tahadus pin, kalau nate khataman Quran fi shalat itu 3 bulan. Rejab ruwah poso. Khatamen adalah tanggal 27. Padahal kalau ora niat khataman tanggal 27 Ramadan. Berarti hampir 4 bulan. Tahu tak waca kaya musalsal tok Kanjeng Nabi. Iku mau mandek. Misale sabbihisma rabbik, bacalah tasbih. Terus saya baca tasbih. Makanya fama marra Rasulullah bi ayati rahmatin illa sa'alaha wala bi ayati adzabin illa sta'adza minha. Nabi ketika baca ayat ada surat rahmah dia pasti beliau minta-minta ke Allah. Tapi ketika ngelewati ayat adzab beliau isti'adzah dari adzab itu. Jadi nak maca ya suwi. Aku wis tahu yang jelas. Nak kowe potongane ra tahu, aku yakin ra tahu. Kula nate 4 bulan. Itu fi salat. Sampai saya ngalami bisyarah yang luar biasa. Karena kalau ngiyai gue pede, untuk bisa roh kuatah lah kalau kau pangeran. Selain bener secara akal, nak mau coyo, pokoknya wes memenuhi syarat lah. Nah, aku yang ngiyai kebetulan wes. Mesti tanggam dalam goblok kafe, anaknya kue ya sudah. Lo kalau ngiyai teng Rembang, teng daerah wong alim, serang arah kebetulan. Ngiyai neng daerah wong alim, serang arah kebetulan. Nak neng daerah wong alim, liane goblok, liane goblok kafe, biar menes. Ya rasa tersinggung cerita lucu mawon rasa biasa wae. Biasa wae maksudnya. Saya beri contoh. Kena apen maca Quran kaya Kanjeng Nabi. Ya minimal ibu-ibu kepengin. Misalnya ra kepengin tenan ya ibu-ibu kepengin.
Kanjeng Nabi itu baca ayat. Ayat ini jelas sering terjadi. Qul huwal qadiru. Apa? Qul huwal qadir. Terus ala ayyab'atsa 'alaikum adzabam min fawqim. Katakan Muhammad huwa ta Allah iku al-qadiru dat sing kuwasa. Terus terusane seperti apa? Ala gini apa? Qul huwal qadiru ala ayyab'atsa 'alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yal. Itu Nabi itu baca gini, tak praktekkan ya. Kul ngucap sira Muhammad huwa ta Allah iku al-qadiru dat sing banget kuasane. Terus ala nggih. Ala ayyab'atsa ing nyento apa? Tak duwe surat iki golek Pak Abu, tak ben aku ora surate. Ala ayyab asa ing ngatasé yen to ngirim sapa Allah. Ya. Alaikum ing ngatasé sira kabeh adzaban ing siksa. Sifate azab min fauqikum kang saking sak ndhuwure sira kabeh. Nah, jadi Allah itu zat sing kuwasa niki surat pinten niki? Boten-boten kersane kul huwal qadiru ala ayyab asa alaikum adzaban niki 65 nggih 65 Al-An'am. Mboten tak dudono ayate ben nak menawa mbok jajal. 65 Al-An'am. Kula baleni malih ya. Katakan Muhammad, Allah adalah zat yang kuasa mengirimkan azab yang azab itu dari atas kepala kalian. Mergo Nabi ku mukasyafah. Nabi pirsa banget bahwa di atas kita itu semuanya potensi menghancurkan kita. Coba tanyakan ahli apa asteroid, ahli apa saja. Pokoknya wong pasti sepakat bahwa di atas kita semuanya potensi jatuh. Entah apa saja, benda apa saja. Mau meteor, mau apa saja. Terus akhirnya Nabi nangis. A'udzubika min wajhik. Ya Allah, saya tidak ingin ngalami itu. Nangis Nabi. Karena coba, umpama ke mukasafah, atau misalnya ra mukasafah kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini. Nggih, umpama kowe ilmuwan, betapa rentannya dunia ini. Karena bumi yang kita pakai ini di bawah sekian benda langit yang setiap saat jatuh. Toh jatuhnya itu bukan kamu yang mengendalikan. Aumin tahti arjulikum. Orang tahu di bawah bumi kita ada magma, potensi likuifaksi, potensi gempa, potensi membelah. Macam-macam. Mulane disebut amin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur, kayak kasus di Sulawesi itu dulu kayak Quran mitos bagi sing gak iman, tapi itu nyata. Bumi itu potensinya apa? Khosfu. Khosfu itu lumer, fa idza hiya tamur. Tamur maknanya melumer. Jadi potensi bumi yang kita pakai ini melumer, leleh. Ora leleh piye wong sore iku napa? Magma. Ya kowe ayam mak saking goblok, mulane wong goblok kula kadang ngiri wae wong goblok. Cek ayame urip. Kula nu kadang nangisi umat Nabi ditangisi yo ngene-ngene iki. Ya wah, amit-amit tenan. Oh gak ngilingi ketuane, oh amit-amit tenan. Lah palam Quran iku ora nganti ngene iku sebab waca qul wal qadiru ala ya fasalikum adzabun faqum ta arjulun. Cucu sedekah lazim ngono. Nabi itu setiap baca itu nangis. Karena Nabi tahu betul bahwa semua yang ada di atas kita, semuanya potensi azab. Maksudnya ceblok. Aumin tahti arjulikum. Nabi masih nangis tapi enggak senangis banget. Masih ringan. Mergo pikirane Nabi umpama iku terjadi, ku ora mari dendam. Kaya ana tsunami, ana likuifaksi, ana meteor jatuh, wong ora mari dendam. Buareng Nabi maca terusane ayat, "Auyal bisakum syi'a." Atau azab itu tidak dari langit, tidak dari bumi, tapi kalian dibikin Allah berkelompok-kelompok wa yudiku ba'dakum ba'sa, kamu saling kelompok, saling menikam, saling membunuh. Nangis Nabi. Coba azab ke langit yo mari pembunuhan, cuma gak mari dendam, mergo yang mateni alam. Wong kena gempa yo mati, tapi rapati dendam mergo yang membunuh. Tapi kalau kalian dibikin konflik, misalnya wong terus mateni Mustafa, oh sing dendam akeh. Kena arah dendam orang regani Mustafa, ngomong. Masa Mustafa dipateni terus gak ono apa? Kerusuhan. Sawangane kok matine gak keren. Kudu ono kerusuhan ya. Setuju ya, kudu ono apa? Saat ana kerusuhan kan, wah semare jare Mustafa. Ruhe gentayangan yakin sebetulnya. Lho coba nyuwun sewu sing kasus nyata kayak Syria. Bayangno misalnya kula ngerti misalnya nyuwun sewu Mbah Mun dibunuh. Bapakku Kiai Nur Salim dibunuh. Sak soleh-soleh wong mesti dendam. Nara dendam malah lucu kan dianggap gak duwe ghirah, mosok gurune dipateni misalnya lho. Nah bayangkan di Syria sudah itu terjadi kayak Said Ramadan Al-Buti dibunuh pas mucal apa? Tafsir kan dibom sak
masjid-masjid. Niku sing ora dendam kan koyo murid sing gak duwe mahabbah. Coba. Ya cuma kita kan ngalami kondisi normal wae. Mbah Mun kabudut secara terhormat ning Makla, bapak kabudut secara terhormat, Mbah Hasyim dulu kabudut secara terhormat. Bayangno misalnya iku terjadi. Mulane Nabi nangis kayak apa bahayanya kalau kondisi itu kalau alam yang membunuh itu relatif orang enggak dendam, tapi kalau yang membunuh antar kelompok, awal bisakum syi'a wa yudhiqu ba'dakum nangis Nabi. A'udzu binuri wajhika ya Allah, saya jangan menangi itu gini-gini. Nabi nangis terus donga. Lah aku tahu maca Quran ngono. 4 bulan setengah. Mulane kula ora maca Quranmu yo gawe kok iso maca Quran cukup pete ngono terus. Ya iso wae nyerah paham. Sakjane kowe pinter jawab, saged mawon Gus, masalahnya apa? Ya macam kowe ora repot. Memang kowe wong ora tau di masalah. Aku sing masalah. Coba ayat ekstreme ngono kok iso mbok gebet iku piye jajal. Tapi yo piye wong kelas ngono piye meneh. Cuma aku cerita, ora usah tersinggung mau cerita, maksudnya cerita. Sing jelas aku wis tau. Aku cek eling maca ngawiti Rejab, Ruwah, Poso, Sawal, apa Rejab napa? Badhe Rejab napa? Saban ya. Rejab berarti napa? Ruwah, Poso. Poso 27 kula khatam. Itu pancen yo ngeri tenan. Coba ya. Saya pernah ketemu pakar gempa ditanya, Pak Bahak kalau manggil saya Pak Bahak, ayat-ayat tentang gempa itu apa? Tawacana ayat wal ardi datis soda. Sod itu maknanya pecah. Ulama soda'a maknanya pecah. Jadi Allah nak nyifati bumi wal ardi lan demi bumi datis sod'i yang berkarakter pecah. Jadi sifat dasar bumi itu memang mudah pecah. Karena apa ya tadi? Bumi itu diciptakan dari materi yang mudah pecah. Ada magma, ada jenis bumi yang kepiar. Bumi sing lazib itu hanya yang jadi materinya Nabi Adam. Lainnya itu kepiar. Kepiar itu enggak mudah. Makanya bumi yang bisa jadi keramik itu kan enggak banyak. Lah yang mudah jadi keramik itu yang relatif bandel. Tapi rata-rata bumi kan kepiar. Wong barang kepiar dikumpul loh. Itu ibarat koyok karak atau beras dikumpul loh. Kan potensi pecahnya itu gampang. Beda nak gemblong, jadah. Bumi itu masalahnya materi ini ora jadah. Tapi koyok beras. Bocah kok terang nane angel loh. Jadi materi bumi itu tidak saling terkait. Orang koyok jadah lah, orang koyok geblong jadah. Jadah bahasa Jawa, orang bahasa Indonesia jadah itu anak zino. Mulane bumi itu potensi pecah. Mergo wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Jadi bumi itu dari lempengan kita jama'i kita. Jadi potongan yang satu tidak saling terikat dengan potongan yang lain. Jadi Allah nak kepengen gawe likuifaksi yo gampang banget. Lah mulane wong saleh-saleh ora iso turu, nangis Kanjeng Nabi. Tapi sak nangis-nangis Nabi cek ngendikan hadza ahwanu wa aisar. Gusti niki cek ringan. Buareng terusane ayat awyal bisakum sya'au wa yudhiqu ba'dakum nangis Nabi. Ya Allah meskipun nanti umatku saling tikai, jangan sampai saling tikai antara umat Islam. Terus kan Allah jawabnya unik. Ora iso mat. Aku ora rido nek umat Islam dikalahno wong liya. Wong Indonesia jare keceluk lugul lah, utun lah. Nyatane iso ngusir Belanda, ndak iso ngusir Inggris. Aku ora rido, Mak. Ben wong Islam tukaran mbek wong Islam dhewe. Aku nak dikalahno wong agama liya ora trimo. Piye ya pangeran jawab. Tambah nangis Nabi. Maksudnya pangeran ku piye? Tapi bareng kula tuwa tak angen-angen jawabane pangeran mirip ngeten. Kowe duwe anak misalnya ya. Ditabuk tangga, mbek ditabuk kakake, kowe le kelas ndi? Kakake mesti. Kaya aku misalnya krungu Mustofa ditabuki wong liya aku ora trimo. Tabuki Ruhin aku luwih trimo. Mergo rivalitas ning medsos ya. Ada terkenal ya. Artinya kira-kira ngono. Allah itu kan sangat mencintai wong Islam. Malah rondo maklumi nak wong Islam mbek wong Islam tukaran. Tapi tetap salah lho ngati paten pinaten. Nemu rasan-rasanan ya ayo kena lah yo ora usah paten pinaten. Kan ringan rasan-rasanan to. Jadi Allah itu cara ngendikan tuh beda. Lha kadang wong tua kan mendingan le kakak mbek adik aja tukaran ngene-ngene. Tapi sebetulnya rata-rata cah cilik mbek cah cilik kan kakak mbek adik sering tukaran kan. Kowe kan mbek dulur kok tukaran. Sebetulnya Anda lebih sakit loh nak sing nukali orang lain. Iya toh, kowe lagi sadari gitu. Loh iya sebenarnya lebih sakit loh.
Anak rebutan kerupuk mbek mbake utawa mbek adike. Kuwi kan delok lucu, ya ta. Saiki duwe kerupuk direbut wong liya, kuwi ya lho kadang iku. Dadi nabi akhirnya gak khatam, maca iku gak khatam, nangis. Dadi macane sitok-sitok qul huwal qadir mandek ala ayyab asa alaikum adzabam min fawqikum mandek. Nuwangis auzu binuri wajhika ya Allah, auzu nuwangis. Bareng mareng nangis kok dhuwur tok ana azab iku wong semari tuntas. Mbek pengiran tambah ora iso kok dhuwur tok mat. Au min tahti arjulikum. Nah azab ora kok dhuwur kok ngisor. Tambah nangis Nabi. Jika alam tidak mengadab kalian potensinya awyal bisakum. Coba kobaran gam itu berapa coba? Tanyakan orang-orang yang neliti gam. Gam yang korban TNI maupun TNI yang korban atau dulu Pol Pot atau dulu zaman tragedi PKI. Mulane kita alhamdulillah saiki kudu seneng sampean Indonesia damai. Wes kecewa-kecewa lah kudu seneng Indonesia iku damai. Loro kang dadi korban iku. Bayangno misale sing kapundhut itu guru kita orang tua. Wong sak Mustofa wae kudu keos. Nek ora ruhe gentah. Mesti gak trimo. Wah, semane. Sawangane kanca jebule aku mati dibarno. Mesti ra iso turu ruhe yakin ya. Masih odekne sok tasawuf lah iku. Oh, ora trimo, tetep ora trimo. Kok gak ngefek blas iki piye kan ngono. Lha iku awyal bisakum sya awyal bisa utawa gawe talbis, maksudnya gawe gaduh sapa Allah kuming sira kabeh. Syiaan kali dadi pira-pira kelompok. Nek dadi kelompok wa yudhiqa ba'dukum ba'sabat saling menikah. Kayak apa sakitnya? Ya maca Quran ngono Nabi ora ngarah khatam. Makanya sahabat dulu baca Quran ono sing setahun khatam pisan ora kok males deres iku ora. Ora koyo kowe. Ngono hafid sahabat Umar ku khatam setahun pisan. Piye lho kok setahun pisan khatam? Umar malah setahun mau khatam Baqarah tok. Protes piye ra tau darusan. Macane Quran ra koyo kowe dol-dol. Lha dadi Quran andarani bumi wis wal ardi dzatis sada sing berkarakter pecah. Soda maknane pecah. Mulane Allah nak ngelingno amin tuman fis sama ayakhsifa bikumul ard fa idza hiya. Kok kowe urip tenang ning bumi piye iso wae keputusan langit bumi ku dilumerno. Dadi kowe mlaku-mlaku ujug-ujug bumi lumer. Taqabbal wa minkum taqabbal ya. Tapi kowe berhubung karo mbek doang rokokan sowa. Mulane kula mbek iri mbek goblok iri cek penake urip. Mulane terusno goblok wis niku barokah pun nang ngandel kula wis. Wis pancen isane ngono sementing syukur napa? Syukur. Jadi qul huwal qadiru ala ayyab asa alaikum adzabam min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yal bisakum sya'a wa yudhiqa ba'dukum ba'sa. Mulane Mbah Mun paling kepengin Indonesia dem semua ulama seneng Indonesia. Wis sak gremeng-gremengan lah. Dimentreni ra cocok semenengah wis penting ora geger. Soal cek khutbah sah. Angger kowe ikhlas yo sah repot. Misale Jumatane rasa, nek kowe ikhlas sak sah dhewe. Liyane rasa ra lah. Karo dene ora imam kowe kok geger. Wis ta wis sah cara madzhab liya. Madzhab apa? Madzhab wong ora ngerti ra sah. Ora roh, napa? Utawa sah cara kaul sing ngolehno. Sing yo empo. Wong iso wae ngono iku yo bener cuma wong hasud darani ra bener sing roh sapa? Dari sekian sementing sing ngono wis ngrasani tok ae ora usah napa? Paten binaten. Nek ora cocok rugen dasar kriting. Ngono ora usah. Oh, dasar fasik ora usah ngono. Sing penting buta misa wae tapi aja sing seru. Aja muni asu, aja muni jancuk kan gak jelas. Cara aku luwih sopan dadi bang muni asu kan kewan tertentu. Nek jancuk maknane apa kan ora jelas. Digoleki ning kampus yo angel. Iku kosakatane lafat apa kan yo ora jelas. Mau ditulis ekspresi kebencian ngono tok kan. Kalimatnya kan ora jelas. Nah asemane piye maksudnya asem? Wong gak manis yo. Sak urip-uripe memberi kekejutan. Asemane kan. Tenan ning belah teng daerah kula kan tantu. Misa nu kaya wiridan. Dadi apa ya? Jadi misalnya ketemu konco kawak lagi temu jancuk lagi ketok kon.
Dadi ora kudu muring-muring, suwi ra ketemu kanca, terus ketemu juanco lagi ketok, ijo urip ta kono. Repot muso pantura. Dadi pisuwan ora mesti benci. Sekaya wiridan iki. Dadi kesuwira ketemu juanco bocah ora tau ketok. Ijo urip. Dadi takokane iku. Nang Jawa Timur parah meneh, biasanya wong wedok sing digo contoh. Misale bojomu kok elek. Lho, bojomu ora mbok ijo lho. Wah, parah ngono iku ana sing wedok. Tapi sing wedok ora tersinggung, wis dadi bahasane kono ku. Aduh, repot lah. Bapak balane kan wong Jawa Timur, keluarga bojo kula wong Jawa Timur. Lucu. Tapi ya ora tersinggung, wis biasa piye wis. Wah, nang daerah kene perkara tenan yo. Jadi macane Quran Nabi kaya ngono. Mulane Umar iku maca surat Baqarah setahun ora khatam. Bareng khatam nyembelih unta. Saking senenge khatam Baqarah. Mergo macane ngono. Maca. Lha ora nangis piye? Misale wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Wong munafik ku nak salat iku aras-arasen. Gusti kula kok nak salat aras-arasen berarti nggih rondo. Terus ngukumi awake dhewe rondo. Munafik terus isin mbek pangeran istighfar. Ngomong. Kowe tenang ae dikritik ya santai. Itu kan orang munafik yang malas-malesan. Kita kada munafik malah. Piye kan mesti kada di pangeran kelakuane wong munafik ku nak salat aras-arasen. Tapi kita kan ndak munafik. Angel nerangno kowe ku angel. Piye terus aku kok kon nerangno kowe sing model piye? Wong tiap dielingno kita kan ndak itu. Sekarwan Quran ngomongno hudal lil muttaqin. Quran hanya manfaat ning wong sing takwa-takwa. Kowe ora takwa ya tenang. Mesti niku untuk mendapat hudan saya harus berstatus muttaqwa. Tapi ya tenang ya santai. Pokoknya sementing meringati nuzulul Quran. Seneng Nabi ya sementing mulu-muludan. Penak. Seneng kiai sementing ngundang diatur. Terus disangoni wae panitiane debat. Sing jenis lomo usul 3 juta, jenis medit 1,5 juta. Ya saya berkali-kali bilang, saya dalam banyak hal itu tidak cocok sama madzhab Wahabi. Tapi yang pas nggak cocok saja. Yang pas cocok saya juga cocok. Mereka menghormati sahabat, kita juga menghormati. Cuman aku dinyek goblok perkara ziarah kubur ya males. Tapi ya pas wae. Dinyek goblok ya goblok juga. Jadi ben pas. Mergo nek ra males iku ya dadi tapi ya pas itu saja, jangan semua. Karena dalam banyak hal kita sepakat dengan mereka, kayak cara menghormati Quran, menghormati sahabat. Kayak aku berukan ya kadang ra cocok, Mustafa ra cocok. Tapi ya pas ra cocoke wae. Wong kok klunak-klunuk ra jelas. Nah, tapi Mustafa nak dikritik berak gak cocok. Iki bawaan sufi. Bawaan sufi urip ora oleh kemerungsung. Ya harus membela diri. Meskipun orang lain enggak memahami. Ya enggak apa-apa, kudu jawab ben kesane urip iku duwe hujjah, duwe argumen. Kok sering lunga ning kanca, iki silaturahim. Senajan to bojo ngerti ini penghindaran sebetulnya bukan silaturahim. Lah kowe nak maca Quran nganti ngono, iku khatam tenan indah wa, iku mandek. Fama marra bi ayati rahmatin illa sa'alaha wala marra bi ayati adzabin illa ta'awwadza minha. Iku macane Kanjeng Nabi. Mulane Nabi sering nangis. Pernah suatu saat Nabi tidak kuat lagi baca Quran. Saking enggak kuatnya minta orang lain baca. Ini ku Abdullah bin Mas'ud masyhur. Iqra aliyal Quran. Coba kamu bacakan Quran saya. Dari Abdullah bin Mas'ud, aqra'u wa alayka unzil. Masa saya harus baca sementara Quran diturunkan kepada engkau? Dawe Nabi uhibbu an asma'ahu min ghairi. Saya suka kalau dibacakan orang. Terus Abdullah bin Mas'ud maca min awali suratin nisa. Napa min awali suratin nisa. Tapi bareng maca fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i. Nabi nangis. Bagaimana Muhammad ketika ada satu fase kamu saya datangkan sebagai saksi. Nabi nangis, mergo roh umate koyo kowe-kowe. Aku ditekakno pangeran kon nyekseni umatku. Umatku bulet. Ora usah diterusno aku. Nangis Nabi. Nangis terus tahajud, salat berhari-hari. Perkara nemok kepengin kalau saat itu terjadi kula gadah hak syafaat. Engko wis ngerti mesti umate ku bulet-bulet. Wong aku sing ora pinter ngerti nek bulet meneh Kanjeng Nabi.
Ya mau muni seneng Nabi, ya mau gedekno maulid tok, orang ngikuti sunnah Rasul. Sing muni sunnah Rasul amen ngenyek kelompok liya iku ya ora sunnah Rasul. Wong sunnah Rasul amen ngenyek wong Nabi ora tau ngajari ngenyek wong. Sing meneng ae glendam-glendem ngene iki ya ora sunah Rasul. Mergo ora jelas sikape iku ya ora. Lah terus piye Gus yo mbok ora ero apa takokno. Tapi yang jelas Nabi diwarai pangeran Muhammad ada kondisi sing ji'na bi fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i. Nabi nangis. Nabi nangis terus tahajud terus. Mau minta satu hal diberi hak syafaat. Lani wa minal laili fatahajjat bi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam. Nak tahajud kan ben sepuro dosamu. Kowe ora usah mikir dosane wong liya. Dosam tok sebek, ora usah GR mikir wong liya. Tapi Nabi ku kelasnya wis gak penting mikir awake karuan kekasih pengen. Jadi dipikir umat. Nangis. Sampai pangeran Muhammad kabeh nabi tak kei doaan mustajaban kecuali kowe. Perkarane kowe jatah mbok nggo ning akhir. Terus Nabi dawuh liku linabiyin dakwatun mustajabah wa akhtabi da'wati syafaatan li ummati yaumal kiamah. Kabeh nabi didatah donga mustajab dan semuanya sudah dipakai di dunia ya kecuali saya. Saya jatah itu akan tak pakai di akhirat untuk nyafaati umatku. Kaya apa apike Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong ra melok dosa kok mikir sing dosa. Apik-apike wong. Mestine ra melok dosa kan ora usah mikir, wong ra melok dosa mikir sing dosa. Mergo apa? Nabi kok kon dadi seksi. Dadi umate sing buweling-buling. Amat seksene iku matem. Ngeri. Wong aku ora siap cara nyekseni kuwi. Ora siap, Kang. Apike pedak pas ngaji nih, udah ketok apik. Bariku kan wis ora karu-karuan. Terus kon nyekseni, pas kowe bodoni wong, pas delok rondo, pas delok ning prap. Oh, yo ora siap to. Wong wingi yo gawanane Jalalain kok terus ngegeng. Ning prapatan deloki wong ayu. Jalalain ning ndi? Ya pas ngaji kok sih kan. Umpama aku lho kon dadi seksi gak siap. Ora kelakuan sing bulet ya. Akhirnya Nabi nangis. Nangis ora Abdul bin Mas'ud didudil kancane. Lereni sing mbok wacana wis nangis mbok terusno. Cara kowe diwacana iku ya santai. Mau takok isbar ta urung? Nabi itu hanya beberapa menit itu setuangisan. Faidan ainahu tadrifan. Napa sucane Nabi atau pandangannya Nabi ku nangis. Akhirnya khas buka ya. Terus akhirnya dianggap selesai. Terus aneh ayat, yauma idzi yawaddul ladzina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ard. Ketika wong mukmin dontok syafaate Kanjeng Nabi, wong kafir nangis muni ya letani kuntu turaba mbok yo aku dadi lemah sing ora tau kena hisab. Dadi ya letani kuntu turaba iku sak makna mbek ayat yauma idzin ing dalam dina iku yawaddu seneng sapa alladzina kafaru wong kafir wa asaw lan padha maksiati sapa ladina kafaru ar-rasula ing rasul lautu sawwah bihimul arat. Di hari itu orang kafir suka kalau disamakan ratakan dengan tanah. Wong mukmin seneng senajan to sing tau maksiat mergo untuk syafaatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Iku nabi kaya apa baiknya nabi. Ngono wong ora seneng nabi kebablas. Seneng ekspresine macam-macam. Wis pokoke cocok ra cocok. Ono sing seneng ngampanyakno sunah Rasul ki apik, ono sing seneng maulid Nabi yo apik, ono sing seneng terus anteng kok Mustofa. Maulid yo biasa, sunah Rasul biasa. Mergo anteng. Anteng ku sifate Nabi. Tapi Nabi anteng ku perkarane sing wedine pangeran. Nak kowe anteng mergo lagi ra ndek dhuwit iku tok. Ora ndek dhuwit anteng dhewe, no? Ayo wong-wong yo do anteng perkarane wae takok. Ra ndek dhuwit, wae Mustofa lah saiki cekeli dhuwit 100 juta. Kira-kira pola to ora? Agak pola to ora? Pola wis gayane tok khusus yakin jajal lah wis. Apa urunan dijajal? Imane sepi kira. Ayo kira-kira pola to ora? Oh, pola. Sing dhisik wong ayu wis lali bareng di dhuwit. Eling tetep eling. Jadi jelas ya terus maca Quran sing nganti ngono iku. Dadi gak iso Quran iku tetep ana lafaz, terus implementasine iku ana. Makanya masyhur dulu itu ada cerita seorang murid ngaji Ar-Ra'yatal ladzi yukadzibu biddin mbek gurune gak dinaikkan kelas padahal bacaannya sampai sekian bulan gak dinaikno kelas. Mergo gurune roh cah iku rada egois sing ngaji ya ngaji wae.
Angger ngaji ngaji wae. Sampai gurune akhirnya nerangno tok Allah. Aku rong tau roh kowe ngekeki dhuwit cah yatim, nyai cah miskin. Berarti Quran mbok waca tok ora mbok lakoni. Akhirnya murid iku anggere ape ngaji sedekah ning fakir miskin. Terus kondo gurune, "Pak, saya tadi sudah sedekah apa 10.000 ning cah yatim." Terus diulang. Mergo nak ora ngono jenenge yukadzibu bidin. Sapa yukadzibu bidin? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Lho kula mboten sombong. Kula niku hampir sering lah. Anak kula habis maghrib padhe ngaji kadang tak kei dhuwit 10.000. Ini troni cah yatim, aja ngongkon wong, tero dhewe. Ya diantarkan sendiri gak nyuruh Kang. Anak sayang putri juga sering gitu. Kok Quran ora oleh mbok waca tok. Nak mbok waca tok kowe ra sosial berarti tetap juga dzibu biddi. Kamu pendusta agama. Ya ndak harus saat itu bisa hari lain hari atau apa. Tapi jelas Quran harus terimplementasi. Tajwidnya ya dibaca, ekspresi implementasi juga dibaca, dilakukan. Lha kudu dhisik nganti ngono. Dadi ora murid kok egois mau kepingine nang khatam makrote bener gak diunggahno mek gurune. Sampai dia ngelakoni yahudu apa peduli sampai to amil miskin. Masyhur itu Imam Nawawi setiap ngaji ku sedekah. Imam Nawawi sing terkenal. Ya Allah saya sedekah gantinya guru saya. Lho kula mboten sombong, pas saya wafat saya itu ngamal banyak sekali karena menghormati guru saya. Ya karena memang aturannya dulu sanatnya begitu. Saya cerita itu bukan karena pamer mboten. Memang sanat tradisi kita seperti itu. Rasulullah juga gitu. Beliau enggak bisa tidur mergo rahmate fakir-fakir. Padahal kurban itu penting. Akhirnya Nabi beli 2 kambing. Hadhihi min Muhammadin wa ahli. Terus hadhihi min ummati Muhammad. Ini kambing Gusti kangge kula sak keluarga. Yang satu amman lam yudhi min ummati. Umatku sing ora mampu kurban minangka kula sing ngurbani. Kayak apa Rasulullah? Ketika Nabi istighfar enggak boleh bilang astagfirullahaladzim. Enggak boleh, harus wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mukminat. Sehingga kita dilatih astagfirullahaladzim li wali walidayya walil mukminin. Semuanya begitu. Jadi orang itu punya tanggung jawab publik. Ora ego. Lha wong mukmin liya kok njalukno mukmin liya istighfar kok malah ana kelompok penggaweane ngafirno nyalahno. Iku sunah Rasul kondi. Wong aku rapati cocok lawe istighfari mereka mergo walil mukminin wal mukminat. Kadang yo getun tak istighfari jebule miso. Ya, tapi kan ya ora oleh ngono, iku perintahe pangeran. Istighfar kok getun terus piye? Tapi mbok yo ndek empati lah, napa? Empati lah. Mbok yo sing ndek empati lah. Kita kan ngistighfari mereka juga, mereka juga ngistighfari kita. Sehingga hidup itu at-tawadi wa tahabi saling mencinta. Dan akeh maca Quran ngono, misale wali-wali daya terus nangis, Bos. Ya Allah, zaman urip kula mboten sempat ngapi kok ampun kabun. Meskipun pangeran jawabe wis roh, kelakuan ngono iku wis roh. Tapi tetep wae matur ngono ben ketok. Iya. Paham ya? Lha iku dadi maca Quran itu 2, ada yang baca secara tajwid, ada yang baca secara implementasi. Iku zaman Aisyah, Sayyidah Aisyah nyebut ya ta'awwalul Quran apa? Ya ta'awwalul Quran. Mun kula terusno. Falaula annahu kana minal musabbihin. Terus aidzakirina fi fal alala bisa nggih. La ilaha ora ana pangeran kang hak mujud ila anta kecuali panjenengan subhanak lan wa suci panjenengan ini sak temen ingsun kuntu ana ingsun minat zalimin setengah saking sing zalim kabeh. Umpama Nabi Yunus ning jerone iwak iku kok gak maca tasbih, napa ora maca napa? Tasbih. Lala bisa yektine bakal manggon sapa Nabi Nuh fi batnihi ing dalam wetenge iwak ila yaumi yub'atsun maring hari kebangkitan. Dan maksudnya lasoro yektine dadi apa batnul khut apa jerone iwak iku kubron dadi kuburan lagu maring Yunus ila yaumil kiamah. Berhubung maca tasbih akhirnya iwake gak kuat nglepeh, akhirnya dadi selamat. Fanabatnahu mongko nglempar ing ing Yunus alqainahu tegese nglempar ing sun Yunus min batnil khut saking jerone iwak bil arok ana ing napa pantai. Ya biwajil ardi tegese ana ing mukane bumi ebis sakhili tegese ing dalam pantai. Pantai cara kene bahasa Jawane kisik ya. Padha. Ning Rembang ya kisik oh. Kisik ya. Bisa khili ana ing kisik. Kisik ku napa? Pantai. Min yaumihi saking dina iku. Dari sebagian riwayat diuntal esok, sore dilepeh. Iku jenenge min yaumihi di hari itu. Apa di salah satu ayam atau setelah 3 hari. Au sabati ayam atau 7 hari. Au isrina arba'ina yaman. Ki milih ndi? Sing seru ya. Nah sing seru ya 40 dina. Lah kok terus ya opo wae 40 dina ning iwak.
Nak milih sing tetep masuk akal ya milih sing apa? Sedina jari wae ku iwak paus kan tetep bernafas nganggo napa? Insan. Tapi nabi kok mbok analisis wong keramat wong mukjizat. 40 dina ya ora masalah, setahun ya ora masalah wong nabi. Yang kowe ngono langsung bledes. Wa halite Nabi Yunus sakimun iku lara alilun tegese lara kal farohi kaya manuk cilik al mumaati kang brodoli rambuté. Pokoke walhasil lemah sekali. Wa empat nalan ukurna ingsun ali ing atase Nabi Yunus sajaratan ing wit utawa ing pohon min yaktin saking yaktin. Ana sing maknani wong waloh, tapi padha ora roe, tapi kiye-kiye kono nak maknani iku waloh. Wa ya utawi yaktin iku al-qur'u iku napa qur'u napa waloh. Ya tapi makna Jawa lho, tapi ya mbuh tenan mbuh ora aku ya ora roh. Nggih. Sementing kowe ndek makna nak wis. Sementing aja maknani kangkung. Aku ora duwe sanad makna yaktin iku kangkung. Ya mau ngono tok aku maknani mergo sanadku makna ngono, tapi aja mbok takokno. Mosok lho Gus. Sementing aja maknani suket, aja maknani kangkung. Mergo iku ora ana sanate. Pemene maknani apa jenenge? Salak pondo malah ora ngarah. Malah kakean ri itu bocah kok. Tudzilu kang iso ngiyupi apa al-qur'u ing Nabi Nuh bisakin kelawan ana napa ne jenenge? Sakin apa? Pohon batang. Ala khilafil adat ing atase nyulayani adat fil qori ing dalem walo. Dadi aneh, wit walo iku normale kan gak duwe apa? Batang. Tapi Nabi Nuh iku, Nabi sapa? Yunus dikei wit walo tapi ana batang. Dadi Allah iku butuh daune walo kan amba. Lha iku kena guyub yupan terus buahnya itu kan manis akeh. Jadi nak orang lesu lama itu paling bagus makanan pertama kan sing manis. Lah supaya kena guyub-yupan walau iku mbek pangeran dikai batang. Lah mulane disebut bi khilafil adat fil qur'in normale walau kan tidak berbatang. Paham ya? Jadi justru iku ketok mukjizat wong walau kok berbatang. Mulane tudzilluhu bisaqin ala khilafil adat fil qur'i. Dadi umume waloh kan gak duwe napa? Batang. Amnono kowe di kiai liya makna liya apa? Ana sing tau di makna liyane waloh. Ngaji lagi iki krungu mana takoki. Repot di murid kowe repot. Disak rebukan yo ora kena. Samit-samit tenan. Tapi ngene-ngene ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampeyan tenang ya rasa sungkan mek kula. Kula tetep sungkan ketuane, mumpun ora sungkan jenengan sungkan ketuane. Titipan sampean titipane Kanjeng. Lan wae setuju lho model wali-wali setuju. Wali-wali nak ndonga mek pangeran manja. Kula setuju mek wali-wali sing kuwotok. Kuwotok kotok iku dablek tapi saking senenge pangeran. Dadi ana wali ning raudhah ning ngarepe Kanjeng Nabi itu. Ya Allah ini kekasihmu. Rasulullah Muhammad kekasihmu. Dan jika saya jadi orang soleh, maka yang seneng kekasihmu, yang susah musuhmu, yaitu setan. Tapi nak jenengan dadekno kula wong fasik sing susah kekasihmu, sing seneng setan. Pun milih pundi jenengan? Nyenengno kekasihmu pun nyenengno setan. Oh, apa kan rada pilihan, ya seneng. Yes, yo mesti ae pangeran milih nyenengno. Yo ono wali dua blek ndonga iso ngono kuwi. Tapi aja tiru, kowe ra wali kok niru wali. Jadi kayak aku misalnya ditakoki malaikat Jibril, kue ridho umatin Nabi Rabo ulang, akhirnya goblok. Apa mbok ulang? Senajan to ya tetep kowe ora usah aku ora melok muni. Ora iso ngomong kowe. Tapi sementing mulang kan ketok peduli. Aku ora iso bayangno misalnya sok ben ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ditakoki, "Hak, kowe iku duwe ilmu kok ora tau mulang umatku." Wes ora iso jawab. Tetep ora iso jawab. Wong koyok kula misalnya duwe anak, terus di santri alim, terus anak santriku sing alim ora mulang anak kowe kula tersiksa. Cek ora peduli nih kan gitu, cek ora. Padha kowe di anak sugih terus ora peduli mbek adike, cek ora peduli. Lah saiki kita iku tahta imamin wahid, tahta nabiyin wahid, yaiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sing alim ora mulang sing bodoh, sing sugih ora nyafaati sing fakir. Kayak apa? Ngene syariate Maulana Ishaq teng Sunan Giri kan ngono tok, kayak apa? Klambi wong wudo, kayak tongkat wong wuto, kayak mangan wong lesu. Karena ini mesti kita ini enggak siap ketemu Allah dengan status enggak peduli itu enggak siap. Dan aku ketemu Kanjeng Nabi kan SPD. Wis ulang enggak? Sampun wis. Paham ampun tangkelet niku, aku yakin. Niku sensitif Gusti. Tadi takoki. Wis ulang enggak umatku sampun. Wis paham. Niku rada sensitif. Sensitif kan?
Dijawab paham iku rodok bodoni. Dijawab ora sawangane kok ngenyek kan. Pun mboten satangklet niku ya ya ngono. Aman apa? Aman. Sesuai ngono ya. Dadi nunjukno peduli. Mulane ana ayat apa? Ana nadzuban walau anna sa'ina kullayaumin li Ahmad maulidan qad kana napa wajib. Jadi sakjane gawe maulid itu tujuannya ben ketok peduli ngono tok. Nah, tapi kalau peduli orang lain dengan tidak maulid nggih monggo itu pilihan. Ada orang cara peduli sunah Rasul, salat sunat, puasa Senin Kamis nggih monggo. Ana sing kok sampeyan nak muludan semangat, puasa Senin Kamis yo ora gelem. Apa nih yo? Sunah Rasul yo ora gelem. Ya lumayan gelem napa? Maulid. Padahal ning maulid diceritakno, Nabi nak melek dalu nganti sikile mbledot. Bareng bengi ya turu ngorok sate. Bar maulid kadang kodok subuh. Ya wis lumayan timbang kodok subuh berdugem. Mbok yo ekspresi seneng dari awal itu enggak oleh dibatasi karena ekspresi seneng orang pasti beda. Ekspresi seneng kok diseragamno ya ora mungkin, napa? Ora mungkin. Ana ekspresi seneng lewat maulid, ana sing lewat sunah Rasul, ana sing lewat lomo, ana sing lewat ati-ati uripe, ana sing lewat meneng. Mergo dawuh Nabi fal yakul khairon aulias. Ana wong meneng terus, mungkin ya bagian dari nuruti Nabi. Dawuh kena omong ra mesti bener ya ana sing keterusan poso meneng, poso bisu. Jebule bareng ditakoki Rasulullah Rasul kepen jaduk. Lah iku mari perkara innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tiwas tak lem sunah Rasul jebule ben jaduk. Tekno wong tenan. Wa arsalnahu terus putih ala khilafil adat fil qori. Jadi umume napa? Waloh itu kan pohonnya hanya merambat, tidak punya apa? Batang. Tapi waloh yang dikasihkan Nabi Yunus itu berbatang sehingga agak tinggi kemudian iso ngiyup ning kono. Sebagai mukjizat. Wes, iku makanane. Wa kanatan ana apa kisah lan ana apa saan iku tak teko ing Nabi Yunus apa wa'latun wawu napa wawu nggih. Apa wa'latun napa wedhus. Sobahan ing dalam waktu isuk wa masaan ing waktu sore yasrobu kang ngombe sapa Yunus min labaniha saking susune apa? Wa'lah hatta qawiya sing kuat sapa Nabi Yunus. Jadi makanane wa'lah paham nggih? Tiap pagi ana wedhus rono, sore wedhus rono, wedhus sing napa? Bersusu. Dadi dekne ngombene susu. Wong Arab iku ngoten. Walhasil iku kabeh iku mukji. Nak kowe dimbarno mbek pangeran ngono. Minggate ora jelas, asal usule ora jelas. Warsalna ulan ngutus ingsun Yunus badha dalika sause mengkono-mengkono peristiwa kakobli kaya dening sedure dalik ila kaumin maring kaum binenua ana ing daerah Nainua min ardil Musol saking daerah Musol. Sakniki daerah kawasan Irak. Musol itu sebagian ulama sakniki daerah ini kawasan putih Irak. Nainua niki kawasan Irak. Ilami ati alfin tak tugasno maring 100.000 au bal yazidun utawa balik luweh isrina 20 au salasin au sabina alfan. Dadi umat Nabi Nuh pira? 100.000 lebih 20 atau lebih 30 atau lebih 70 berarti 100.000 sekian apa 100.000 fa amanu mongko padha iman sapa kaum muhu inda wa'adil adab nalikane nyekseni siksa al mautina den janjeni kabeh bi iklan adab. Tapi umat Nabi Yunus bareng ngalami peristiwa ditinggal Nabi ini malah dadi iman. Akhirnya famat ta'nahum. Mongko kaya seneng-seneng ingsun hum ing kaum Yunus abqainahum. Tegese natemno ingsun hum ing kaum Yunus tak tetepno mumat ta'ina hale napa enak-enakan kabeh bima kelan perkara lahum kang kedue kaume Nabi Yunus. Jadi mereka nyaman dengan apa yang mereka dapatkan. Ilahinin tumeka maring tempo tumekane ajal. Ila antang qodi tegese tangkodi tegese tumeka maring ento tutuk apa